Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Tiffany Smith TV Sobat Ternak. Kali ini saya berada di tempatnya Pak Bambang ya. Ini di Desa Klecorejo Wonotolo, Gondang Kabupaten Sragen. Ini ada sapi pedet super sekali ini. Mari kita lihat untuk sapinya ya guys ya. A few moments later. Ini. Nggih. Ini saya ya. Ngoten. Kepalane nggih. Sae. Tapi ning nggih akhir nggih panjang. Akhire. Nggih. Niku men ndak ben nggih. Rada cendak. Niku. Nggih. Oh. Astu mboten sombong kula. Nggih. Niki babone niku pun mana ping pinten, Pak? Pindah. Satu kali niki nggih. Nggih. Iki anak pertama niki 5 bulan nggih kurang lebih nggih, Pak. Nggih. 5 bulan. Sangat super sekali ini pedetnya. Manut nggih nggih. Ya manut to. Sebentar ya, Dok. Seneng ningali sapi nggih niki. Putrane. Niki kaki-kaki ini nggih saen nggih, Pak. Nggih. Ini untuk induknya ya, guys. Ini induknya sudah baru beranak satu kali ini, ternyata katanya bapaknya tadi. Baru beranak satu kali. Induknya ini dulu juga katanya nggak begitu tinggi, pendek juga bodinya dulu pas awal datang, tapi ini sekarang juga membedah jadi besar sekali ini. Ini anaknya sangat super sekali, mantap sekali ini. Untuk pertulangannya juga bagus, bodinya bagus sekali ini. Ini bokongnya kayak sapi luar negeri, guys. Pendek anunya. Ini babone nggih manut nggih, Pak. Manut lho. Nggih. Niku kula goyang. Nggih. Niku kakine kula pasok ngoten men, mboten ngoten. Nggih. Berarti manut banget iki nggih. Manut. Nggih. Yang yeah. Niki comborane napa niki, Pak? Sentrat. Oh, sentrat. Nggih anu. Ngarit jenengan. Tujuan. Kalian jerami nggih. Jerami. Nggih. Ini pun anu. Kurun jerami nggih. Pedate. Ampun.
Nggih, lha nggih. Sae berarti ini. Pakane lho. Nggih. Oh, ngoten. Purun, oh nggih. Lah anak niki babon apa doron niki sing niki, Pak? Babon iki. Niki nggih babon. Manak ping pinten, Pak? Oh, manak ping kalih. Oh, manak ping kalih niki nggih anu. Hamil bunting niki. Matang niki nggih. Pinten sasi niki, Pak? 4 bulan. Oh, 4 bulan. Sing dhewe niki anu napa iki? Bu, anake lanang napa wedok? Oh, ping kalih. Setri sedaya. Tapi sing yen ke gamba item. Oh, OPO ngoten. Nggih. Sing keduane? Nggih. Merah. Merah nggih. Nggih. Nggih, sae. Sentrat kalian apa, Pak? Pecomborane. Oh, sentrat tok, nggih. Nggih. Iki anu suntik sekali. Cek. Oh, nggih. Ini sae. Dua kali. Oh, pengale. Pak sing nika? Satu kali. Oh, satu kali jadi. Nggih. Sae, Pak. Pak Giman yang belakang. Oh, nggih, Pak Giman. Gini Pak nggih. Pak Giman. Nggih. Terkenal, Pak. Nggih. Dari ini nggih titis, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Pedetnya sangat super sekali ini guys. Ini nggih bodine nggih panjang nggih Pak. Panjang, panjang sekali ini. Orang pengka itu apa itu? Pripun Pak? Katanya pen sama apa ini? Pentas. Oh, kontes. Kontes nggih saged niki Pak. Nggih betul. Gini ki pertulangane nggih sae, Pak. Terus rase ngene iki nggih sae. Limosin ya, Pak ya. Nggih. Bokongane nggih sae niki. Niki mboten saged medal ten padahal mriku, Pak. Bedah. Oh, bedah mangke. Nggih. Tapi niki nggih manut Pak babon niki Pak. Manut. Nggih. Manut. Nggih. Tapi nek di buang mungkin nek prakak di kosong niki nganggo sikat kok mare. Nggih. Kok ndelengkek ngene. Oh ngoten nggih. Sing nika mboten. Tapi rase saya sing nika nggih. Dewe niku tumbasan pinten nika Pak sing niki Pak? Rase murah niki. Oh, ini joro, murah niku, Pak. Oh, pun dangu. Oh, nggih. Dadi doronya niku harganya 9 juta lebih pinten ndak mau? 9 langkung? 9 langkung 8. Oh, 10 juta kurang 200 ngoten. Nggih.
Mantep banget Pak iki enak. Nyeneng kene iki Pak. Sae. Mang tutup mboten. Niki anu kepalane nggih gedhe nggih Pak. Gulune niki nggih ombo. Nggih. Mangkene mbon rasakaken kaya banyu ndak, Pak. Dadi. Manut. Pertulangane nggih sae-sae, Pak. Niki mawon gegere niku kaya sapi gede, wis gede mawon. Lah nggih to. Pun lama niku, Pak. Niki dikaei endok nonton mboten jeglok. Enten sing sanjang aja. Gegere celai endok ora jeglok. Lah nggih. Nggih, Pak Bambang ini ditemanin Tiffany. Halo Tiff. Dadah Tiff. Saya ya mbak bokongnya niki nggih anu bokonge mawon nggih atos banget tok niki Pak daging tok niki Pak lha niku mboten anu apa mboten ampasan nggih nggih macet niku nggih. Ini bokongnya guys sangat tebal sekali, sangat bagus sekali. Oke, terima kasih telah menonton video ini ya guys ya. Jangan lupa support channel ini terus agar channel ini bisa berkembang lebih bagus lagi ya, dan saya nanti bisa upload video hampir setiap hari. Terima kasih sekali lagi, jangan lupa klik like, share, komen, dan subscribe. Terima kasih, wassalam.